mikirnya sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Acan atos arep. Ngene apa piye? Neng ndi iki gundul iki ya atos. Lah nek empuk gejeglok iso melencong. Lah ya mulane aku bener apa salah nek meni gundule atos? Wis genah rasa diomongke. Lah iya bener kok. Ayo, Nduk. Ayo. Nyanyi. Wow, rasane ora. Iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu. Wah jenengan iki kok ya. Apa ta? Marahi emosi ya. Cah cilik iki ra entuk emosi. Untuk wae kok. Marake engko gelis gede lho kowe. Lah ya karepku ngono. Pandhawa tata katisraya Indriyaksa Suramaruta awana bana maragana Kemah sisan. Iya. Manusa kok ngene meneng wae kok disuluki buta. Lah ngakawon tenan kok. Kene nduk ngadeg ya, Mbak. Nggih, engko langsung jumeneng mawon. Ya. Butane lanang wedok iki. Mboten. Nek nika anu Buti. lagon jugak wanudya yutama ngambararum. Ngambararum ing kusuma. Benten ale jenengan. Wis iso bedake. Lah nggih. Bedake apa? Ya sembuh kuwi wong suluke beda kelasé nek aku buta kowe putih aku. Lah yo memang persis kok ya. Nggih. Oh lah telek. Lah piye ta? Masa sing ngarani ngono bagus ya sapa? Ngene iki ta? Ngene iki ta? Karo wong tua kok buta-buta. Mboten kula menika namung gegoyonan, namung gegojekan. Gegoyane ora nggo buta ngono kuwi. Ora trimo. Ya Janaka wae, Janaka. Wah, Janaka kene iki ya gedhen. Kok kabeh-kabeh ora cocok. Wis rasa buta rasa Janaka. Oh nggih, ngapunten namung gegojekan, guyon-guyonan. Ya. Kula nuwun bacange. Nggih, monggo kula nuwun wong padha-padha le. Dayah. Ya. Rasah kula nuwun lah ning lapangan kok kula nuwun. Kula nuwun terus apa? Iya. Sing delok lho Mbah, ya Allah. Jen. Oke, biyen nganti lapangane ra ketok lho Mbah. Oh iya. Nggih. Upamane ora ana wayange kon lungguh ngene iki ora gelem lho. Nggih. Lah arek apa? Arek apa? Ya arek apa? Ora ana wayangan kok lungguh tirik-tirik lho, lah ora gelem lah ngopo. Wah, nek pelayan pancen luar biasa. Nggih. Wah, drama saiki beda karo cilik aku biyen kok ya. Pripun? Ndelok wayang ngene iki tuku alen-alen ning kono, tuku bungkuk, tuku kerupuk. Wah, nggon sorpling kono-kono celiwik karo ayat nek biyen. Masa ya ngono lho, Mbak. Oh iki rasah mukir tenan nek sing sak umurku iki. Ora tekne nang Pak Kapolsek karo Babinsa Babin Kamtipmas jaman biyen, Pak. Nggih. Biyen iki tenan sangu 5.000 ngono maksudku men iso tuku apa-apa tak go celiwik malah entek. Biyen senengane ya kaya ngono ora. Mula main ki ora apik aja ditiru kaya ngono. Patah le menang. Lah bareng wis entek dhuwitku ki aku ora ning suluk dalangan ku urung pati ngerti ngantuk turu ning sor gedang. Lah kok sing ngendang ki mutu ki nguyuh ya aku to. Ayo senengane yo. Silaka ini ya apa-apa panjenengan sekali Mbak Tatin. Nggih, wilujeng dalu Mbah Mal. Nggih, niki piyai saking Ngandap saking Sentul. Oh, Sentul. Nggih, karo Gunung Kidul. Oh, lah benten-bentene. Bedane apa? Bahasane kowe ya beda kok.
Contone? Nek anu mau tatini lewat lapangan anu iki angin grunjal Nah. anu lega Yo rasah maido. Nek Gunung Kidul ki mlung gek kaya ngene gek. Ha ya wis kasunyatan. Ha iya. Lah nggih. Lah kuat. Lah ya kan desa Mawacara. Lah iya. Panjen ya aku ya panjen wong Gunung Kidul, ning Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Kok paling enak? Kaya wong Gunung Kidul to. Nggih. Rumasane nek Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Sebabe? Apa to sing ora enak Gunung Kidul ki? Napa? Gegremet ki putra. Walah nggih. Lah iya. Uler ulan-ulan. Mula gegremet ki angger dilairke nang Gunung Kidul ndredeke ra loke. Lah ngapa ndak dimasak? Lah iya lho, aku ki walang ya mijiran kok. Lah piye? Duwe pikiran terangane. Pikirane piye? Dadi walang mencok ning kene iki no. Aku saka kene iki karepku ya mindik-mindik ngono iki. Ngono iki ya minger wit tik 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 tik. Kuwi jenenge walang cerdas. Iya. Terus kancaku ya ngapusi aku kok. Terus Nek arep niteni lanang karo wedok walang ki injenen ngene oh ya. Tak injen malah nyelentik irungku cepat. nyonyor kok. Dhisik kena dihapusi walang aku ya nang. Nggih wilujeng dalu Mbak Tatin. Injih sugeng dalu Mas Yusuf. Kepanggih malih menika. Kepanggih malih. Saiki nganggo ireng-ireng. Oh nggih, Aku biru mah padha karo Wiyaga iki sehati. Jos, nek ana sing kurang siji ya. Hah? Wiyagane nek sing kurang siji ragame niku. Lah ndi? Lah niku apa idolane jenengan niku? Oh, Pak Jati Pak juragane Jati. kayu jati. Mangan gaji butane kok. Sing suarane empuk kok nganggo seragam kaos poli to sampean malah ora. Lah ketoke mau wis digawake rene apa ora dienggo? Ora Kirang. sejeng. Kirang. Ora Kleru teke anake. Wah. Nggih, wonten awala Oh mboten. nggih, wonten napa? Niki jenengan waos wong aku mbiyen ki diomongi sekolah ning diajari nulis ora diajari maca. Oh. Nggih, niki saisine. Nggih pun monggo mawon nek tegel. Nggih. Wah. Matur nuwun niki enten Bu Cangik kula nyuwun lagu setunggal rujak jeruk. Nggih. Terus sambung wanci dalu. Sambang dalu. Ya. Kagem Bapak Lurah mriki. Ya. Pak Wandi Sumbermulya. Ya, kagem Pak Wandi Sumbermulya, penggemar wayang kulit saking kula. Pak Supriyanto. Ya, RSUD Wonosari. Ya. Heeh. Ya, otak lah sing 100 disepuk Mbah Walu ya. Lah mbok tiker. Lah mau piro isine piro, Mas? Kok kaya reti abang-abang kok wau. Isine piro? Mosok teko kono abang tekan kene ijo ya ora mungkin ya. Ya mungkin lho, mau soalnya nang mburi wis ditiliki sik lho Mbak Walu ya. Oh, sing abang ning kene. Nah, kowe kok aja cucuk tumbakan. Tumbak cucukan. Aku ora le buka mau. Lah niki enten awalane iki sawirane tak. Oh nggih, enten semonten lembar. Nah, kuwi diwaca sing tenan kuwi. Diwaca sing tenanan iki. Piye iki ora jujur iki piro jane wingi? Niki pun Diitung lho. nggih tak hitunge. 1 2 3 4 5. Kowe kok wedi banget to karo Tatin. Kabeh iki butuh Nek transparan. bintang tamune niku wah seneng. Oh iya iya. Oh arep dikempit. Kepengen dadi tape dhek. Kok dadi tape? Maksudnya piye? Kok dadi tape? Tanggoku ki ngempit kowe dadi tape. Lah nek aku ngempet Yusuf. Ya getruk lah wis pokoke. Nek Malah diwaca wae. Ya, dari Kapolsek Klayen AKP Hajar Wahyudi. Ya, matur sembah nuwun. Nyuwun lagu Caping Gunung. Pesan, mari berdoa bersama-sama semoga Covid-19 dapat hilang. Amin. Ya. Ya masih pun hilang kok Covid tok. Ya, matur suwun. 300. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, oke. Ya. 3 apa 5 mau iki? 3. Hah? 300 ya, Pak. 5 toh? Oh, dalange korupsi. 50 ki 4 lembar. Hah? Terus 1 sak lembar. Ngapusi kok ngapusi Kapolsek ki lho. Oh, ngapusi bedil. Aku mau di Vespa lah. Kuatir tak catut diceklik lho. Dah. Dan kabeh ki do curiga karo aku. Aku
ya curiga lho, ket mau kok batinku anggar oleh amplop kok dibuka isik. Amplop oleh amplop dibuka isik. Kok ngerti-ngertine nggon aku kah esuk dilir. Apa? Ya sing 2000 nah. Dayoh nggon aku ki liyane mung 2000-an 28-an kuwi lho ember ya 2000. Mendring ta. Bantal 2000 ne ya ping 28. Oh. Saking punyanipun Bapak Sudarmo Jatisari Mebel ya. Mengger Karangasem Palian nyuwun lagu Podang Kuning ya. Katur sedaya pelanggan mebel Joglon Jatisari teng pundi papan. Ki dalang sak kru mugi tansah sehat selalu. Amin. Matur suwun. Sawarane 200. Ya wis diklumpukke. Jenengan kersa napa? Wis klumpukno sik wae. Kula nawani tenan. Hah? Jenengan kersa napa staplese? Nek le arep ku ya arep. Iki dalange njaluk diantel lho iki. Nyoh. Tak antel lho. Nyantil. Mosok karo wong tuwa jenengan arep po straplese ngono, Mbah? Piye? Jenengan arep po straplese ngono. Arep wae aku sak nenehe wis. Monggo. Kaya kok straples mbok nggo apa? Nggo lawuh. Monggo Dik dipinangani apa caping gunung. Niki mau nggih wonten pamundutan Mas Yusuf saking Pak Suparto Jakarta. Wow, nggih. Nggih nyuwun lagu Gubuk Asmara sampun Nggih. transfer. Oh, wau teng rekening kula. Lah kene njaluk kene. Njaluk. Kene ora ana ATM buka ya. Ya kan dikeki cash ngono lho kuwi lho. Pinten? Kuwi. Ya ampun sedaya kaya wah pada kira. Iki arep tak tuku gapet kok. Wah, jan saiki anu Apa? mijuran banget apa-apa wae. Dalange ta? Butuh Mbah, butuh Mbah. Ora ya wis pokoke padha wae wong urip kuwi kabeh butuh. Ya bener. Lah wong urip wong mati wae isih duwe masalah apa meneh wong urip. Lah kepiye wis kuburan isih dilar dalane kon ngalih ku ora masalah wong mati. Ya. Ya, di anu caping gunung bawani. Sapa iki sing genah iki? Mbah. Sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tatin. Sing entuk dhuwit sapa? Dirotol. Kula. Ya kono tembangane dhewe. Weh piye? Ya mesti mawon nggih kula yakin jenengan mesti ditransfer. Lah ya aku wis ditransfer. Oh, lah nggih. Ning sing caping gunung kan nang kono. Mboten ngersake caping gunung kok. Lah kuwi mau? Oh iya, Ding. Oh, cah cilik kok lali. Kakean brutu kok. Iki 50 sik. Ya Allah. Apa? Ora apa-apa lah timbangane blong. Disyukuri. Ah niki, 50 ki gawe dhewe ya ora payu lho. Langke kok. Lah mbok tulisane apik ora payu. Lah ya ora. Ya. Disimpen. Simpen nanti. Mbok 50. Ya kene 50 neh. Ya ora ngono carane. Jare mbok 50. Berarti ya mung 50 til kuwi. 50 til kok. Ya. Ora apa-apa. Iki apa sih? Caping gunung. Oh iya. Wer ngombe. Mula apa entuk? Ya aku gur takon lho. Arep nawani ngono. Percaya ora? Kono enek sing luweh. Tandani Mbah Waluyo sih. Iki wis tuane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah kur takon, lah apa arep nawani ngono. Apa kowe anggere weruh Tatin ngelakno apa piye? Telek. Tunggal dene lho. Aku ki takon lah kira njaluk apa nawani lah aku ya mung takon lho. Mbok mawa kowe nggawa aku wae. Mbah. Ayo ditadai bareng-bareng. Sembrono. Ya aja. Telek. Iya. Aku gak sesuk nek dijak dalange Yusuf gak aku. Ndak kurasatmu ya. Nang kono pengen mik, nang kene pengen mik. Wis ora, ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Ora arep omong wis ya omongke kanca-kanca.
Ya. Ayo ngrasa ngujo kaya ngono kuwi engko ndak malah. Ora ngelak apa, Mbah? Hah? Ngelak ora? Aku jane ket mau lah nek. Orangnya nggon sepi. Ya mimik sik nek ngelak. Wah ora tegel alah. Mburi kok akeh wedang aku bareng. Ya wis ya. Aku nek sing legi-legi mah ya. Lah arepe sing apa? Nek ora arep legi ya Wis gak ayo wis ge ayo. Ya. arep joget aku 3 tahun ora joget jare. Ya. Saben bengi. Ngendekno kaya ndek daging. Ngopo to, Mbah? Kok ora kuru no saben bengi lek-lekan. Ayo jan wong kurang turu ki ya marai gering kok. Mendina lunga kok ben bengi kok duwe daging. Iya. Yo nya. Bocah ki nek gegedhian katut munggah lek kok sing dodol. Apa to, Ndi? Kowe tanggo wis tau gawa kono kokean numpak sepeda motor kuwi iso mabur. Oh, balon udara wi to? Heeh. Kayak melu gantol kono, Mbah. Wah, ayo. Yo. Rasa ngurusi kae tak urusane. Ke arah. Nyawang. Jenglengke. Piye to, Mbah, kok ya ora pas? Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Jenglengane lho, kok dipaske karo sing ngendang lho, Mas Sulis. Lah ya pas ngene kok kleng kudune ora ngene kleng iki. Kleng iki pas piye? Ya engko lak tak pasne dhewe. Pas-pasno dhewe. Wah, kuwi sinden sing kleru. Oh. Mosok sindenan urung pati iso melu nyinden ya kudune mas-masku dhewe kok pas-pasno dhewe. Sinden ngendi kuwi? Sinden kono aku kono. Kudune gones ngono ya gondas. Ning bengi iki jenengan pun neko-neko lho. Lah, jenengan nggo Satpol PP to. endi? Hah? Apa-apa. Tukang usung-usung ya kuwi. Kok mung padake tukang usung-usung ya. Yen memajang. Ngapa yang guyu? Lucu nek hal lucu. Lucu sapa sing lucu? Wis ora engko wae. Cah cilik cicil. Ya sesuk tak gedhe. Piye? Apa? Piye? Cicil. Lah iya, pancen iya. Oh, sakonono malah entreng. Lah iki. Lah ngapa nek diakoni? Aku ora melu-melu lho. Si Jaruk kena walate to. Ya. Mong karo janon Mas, ana kendangan kok kaya sepeda motor. Tapi ya to, Mbah? Ini kaya busine mati ngono. Ya berarti mah elok no iso nirokke sepeda motor barang. Jenenge Mas Sulis. Bronjong. Wah, iya. Jenenge bronjong kok. Oh iya ning kursi tok. Lah, dadi ora tau dibonceng ke sepeda motor, lah kursi tok bombeng ngono. Mbok ya muga-muga nek wong nyawer reketan. Lah ngapa? Bagai sinden iki lho. Lah aku duwe kene dijauke kene. Wah. Ora kok ya. Lah piye ta? Emah. Yakin? Emah rasa tape ya. Aja. Engko watake tatin kena kowe mahmoh ngono dicacahke kolonjono lho. Oh lah nggih niku peternak hebat. Yo. Pacipta
uratku. Ora sah. Panas. Patasmu Nek cara sinden sepuh kuwi susuran. Jare Mbah Waloyo. Ora iki wis dilepeh kok susure. Lah ngapa, Mbah? Yo kuwi rak ngomongke aku iso ngomongke nek sinden jaman biyen ki ora lipenan ting begir ngene. Ora ta. Anggo do susuran ting bejete kae ngono. Muni panas ngono iki susure ora dicopot ra geganjilan susur. Panas. Jengko bar bawa gek kembang-kembang gek itu. Wis rasa sing kaya. Ya udan panas udan nih. Piye? Panas udan pengen tau dani. Ora nek mendung kok. Ora apa-apa isih cilik iki dikapak-kapake luwes. Kok iso? Lho, cah cilik lho putuku cah cilik umur 4 tahun kowe munggah meja ora nggo klambi aku kathok ngene iki malah mbok ning. Wah, putuku seneng. Lah coba kowe ora nggo apa-apa munggah meja. Langsung go nang pakem kok lek. Enggak. Anek Yusuf iki piye? Oh ya wis ora pantes kok ya. Ya kuwi ya cilik ya ora, gedhe ya urung. Oh ya kuwi cara dilene agi cematak. Cematak. Gembodhok urung. Garing ora, kepek ya wis manis. Panas udan aling-aling. Apa kowe ndilat aku? Apa iki ngomong karo sapa? Pak Jaji mau tak manis apa ndilat aku? Ning yo ora. Padak ke. Capi. Terus meneh. Guna. Yo, jelas-jelas Mbah. Minangkane Pak Lurah, Pak Kapolsek. Iki Pak Kapolsek Semanu Barang Rawuh, nggih Pak Kapolsek Pelayan sedaya matur nuwun Pak Dan Ramil, Pak Babin Kamtipmas, Pak Babinsa, Pak Lurah. Wes, pokoke komplit para punggawa. Kasih muni ra nyawer ya. Engko. Oh, engko. Nek wis bubar. Nyawer. Wong iki diparingi pira-pira kok ora trima lho. Lah ya biasane nyawer nek ra nyawer ya dadi piye ngono lho. Aja sok ngono kuwi. Lah piye? Mojok-mojokke piyayi nek ngono ki jeneng. Aku ya Kalau ngono kelampean lho. Ora, gatel kok ukure. Jupuk korek. Wis meneng. Iya. Gusti kawula nyuwun mugi tansah pinaringan slamet. Pegawai negeri nek tuwa oleh pensiun, nek dagelan tuwa mengklomat kelamat. Kok anyar. Angel golek kok ngene ya angel. Ngene iso ditirokke bocah-bocah nggo golek duit ya yo nang. Ya. Ngene iki padahal lek ngarang iki karo madang yo nganti keseretan ki piye carane menika wae. Monggo di YouTube kudu ganti ampun bengi lapek. Ndas kuwi. Ya rasa nganggo. Oh, rasa nganggo yo. Rasa nganggo ndas kok ya. Ora ndonggas ora nggundas ki malah murah jane ya Mas. Apa? Apa wi? Kok ora nggundas murah? Ana lho sing duwe ndas ora ndek gulu ya ana. Apa? Uwi iki waduh kepacok ndase. Ora ana sing waduh kepacok gulune uwi ora ana. Lha iya. Ana sing duwe rambut ning ya ora ndek ndas. Apa? Jagunge apa nang ndas jagung. Ning ana rambute ya. Lah iya. Anek kowe, Mbah? Komplit. Komplit kowe nek rambut nek sirahe ya.
panganan sing paling penak ming dipangan karo gledhek nek ngadeg angel ya nang. Apa? Ya jagung kuwi. Lah piye? Lah nek jagung bakar pangan gledhek kene nek ngadeg ya babak bunyake rong. Mula sok dienggo pacitan. Pacitan ki iso marekke wong edan. Iya, yakin ora jile snake ora jile. Snake jile. Kok pacitan kok marekke wong edan iki? Iya to, kula tau kepethuk wong edan. Tak takoni iki apa? Oh, roti mari kowe. Terus iki apa? Iki tahu mari ngono. Terus iki lemper. Tak takoni mari ngono. Terus iki apa? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Kok jadi takon iki apa? Oh, anu Pak Kasiwun. Mbak Tatin. Napa niku? Mbak Tatin takoni. Tak takoni Pak Kasiwun, Pak Kapolsek Semarang. Dijawab, ditekoni dijawab. Siapa iki? Aku urung pati ngerti. Alah, napa Pak Lurah, Pak Rano niku napa Pak Rano? Men dijawab Pak Lurah. Ya wis aku wis aku. Mari ya. Oh, mari ya. Edan aku dadi. Telek. Wis ngono. Ngono kuwi mau rame guyonan. Apa sing arep tak tok eling mikir sawan ra ketemu. Sak metumu wae to, Mbah. Ana luwak kok gondol setagen bejane ngawak diundang genduren. Anyar iki. Tahun baru ganti baru. Kula nuwun niki papan wonten lapangan. Monggo iki acarane lawayang. Sing sepisan mesti kena hiburan. Sing ping pindho klebu uri-uri kabudayan. Iki ana desa Playen. Iya ini ayam uga tentrem. Saben dino lan saben dinten wis ora ana wong susah, ora ana wong muring niku boten wonten. Nek lurahe namine lah Pak Rahno, piyayine gagah kaya Raden Gatotkaca, sopan santun karo sapa-sapa. Ning nek digawe kagol, aja takon dosa. Iki ngono lurah pancen kena nggo conto. Wingi jagone mung siji ora ana loro. Sing milih kabeh ya ming rondo. Kepingine Pak Lurah mengko dadi meneh jaman samangku. Menika wonten Bapak polisi le nyambut gawe ora kenal awan utawa bengi. Karo masyarakat tugase mesti ngayomi. Ngoyak-ngoyak penjahat karo wong sing korupsi. Pak Lurah ku ya luar biasa. Pun ping pindho niki. Ping pindho mulane gek kacek sesuk gek ping 3. Oh lah nggih gek ping 3. Cara penyakite nek pindho gek kacek sesuk mari gek ping 3. Oh lah nggih. Buat meneh sing dadi tentara. Lah ngapa? Jare badan harus sehat kuat manggul senjata. Ampun. Adalah bisa dengan keluarga. Walah Demi membela ini nusa dan bangsa. luar biasa. Abad meneh ngono lah sing dadi dalang. Lah ngapa? Arep cilik iki triyang piyayine
dikongkon gampang masa angel kok aku dikongkon mongko nek dalang sewengi ra meneng tansah gemromang oh lah iya kancane nang nggon peteng ning iki sesuk dadi dalang kondang oke amin ya Gunung Kidul duwe dalang cilik sing apik disengkuyung pokoke ora usah non sewu Mas Yusuf nggih wong aku wis cok nuturi arep awakku dhewe ora genah ki cok nuturi sing penting ora usah kepiye-kepiye sik sing penting sederhana pakem dan lain sebagainya kemaki engko keri galak engko keri yang pun kula dicap pun dicap mecicil kok sing ngecap sapa wong iki ora nggawa cap kok sing nggawa stempel sing nggawa stempel ora bisa diomong kowe ora trimo tak onekke ora trimo trimo wae makane meneng wis meneng wae koyo nat tak urus tepen iki ora urus karo nang pengadilan ngono kayak iki meng kaya ngono kok tok urus nganti kaya KTP. Pasti lho, kok meng donekke mencicil lah, kowe mencicil ra? Ora. Kono ya iya ngono ka. Ya ora apa-apa lah, aku ndek moto e. Aku ya ndek moto semono uga. Lah ya wis to, sesama. Oh, waduh. Ya pokoke gandeng duwe moto wong loro pecicil-pecicilan ora. Oh malah do kaya iki ngono jenenge rasul mulane akeh warga sing kumpul lah iya ayo ndedonga supaya kabul amin kecamatan Tongkapane won playen desa playen muga tansah pinunjul amin Allahumma amin monggo iki anu perangkat iki nom-nom kabeh lho ora ning sing tuwa dirombak kabeh sing tuwa do dilereni saiki sing nom-nom kabeh cara-carane bung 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 terus sing tua malah mengkari lurahe ning lurahe ora tuwa ning dewasa sebabe lho tuwa karo dewasa iki beda oh lah beda bedane lho mosok nek kambil kae pekno kambil dewasa ya kene pekno kambil sing tuwa kae kae sing mentolo ngetan ki wis dewasa ora sing nek tuwa ra entuk berarti ora entuk kambil ki ora entuk dewasa nek tuwa ora enom nah nek tuwa ki dienggo wedang barang oleh wedange wis tuwa le ora wedange wis dewasa monggo Kak yo Nadian Nadian wadon Nadian wadon sarato suara sole kumandang suarane mari angga
negosiasi nduk sak rombongan nggih rawuh. Lah kuwi angger sewengi entek 4 losen kok. Oh lha nggih kok niku. Ora apa-apa iki tresna budaya. Nggih luar biasa menika semangatipun. Aku mau mampir ngono kancaku jenenge Sentot kono kuwi. Heeh. Oh, Pak Sentot ya, Pak. Heeh, Sentot kono kuwi. Wah, piyayune gapyak semanak. Nggih. Rasul mburi jajos ambune goreng brambang. Wes, aku mbaten genah toni bakmi. Jebulane iki Apa? gur goreng brambang tok dienggo sesuk ora suguh. Kae selak kesel kae lho. Men, ngono gek di Men banyu. apa? Ngono gek di banyu keras gawa ning Malioboro. Ayo. Ya. Sekar desa. Sampun pun sendikani wis ora kepotangan meneh. Oh lah nggih. Ya terus niki sing saking Pak Haji Suparto. Nggih. Gubuk Asmara. Nggih, Gubuk Asmara. Men dikancani karo Mega. Ayo Mega medun nduk kene. Iki pacare dalange, Mbak. Jenengan kok sembrono lho, Mbak. Lah, aja ngenaki sing duwe. Jangan. Sing duwe sapa ta? Tak tekan kowe ndi pacar urung? Mboten. Urung. Ora ditekoni pacar kok mendelik. Engko ilang lho, nek ora gelem ngaku. Astagfirullah, urung ya. Wis dipacar urung? Urung. Yakin? Yakin. Ya wis. Ngapa nek story kowe gur sok nyolongi saka Instagram. Lah piye ta? Kepengin ora? Ya. Nek ana karo nek gelem. Doan. Sing penting saiki sekolah sik. Lah saiki mayang no, saiki mayang sik ora sekolah sik. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Wah wis karepku. Kandhane kok ngeyel. Aja padu karo kae. Lah ngapa? Karo aku wae dadi kalah menang ki genah. Lah nek karo kowe genah kalah lho kowe iki mayang sewengi ra meneng kowe betah apa meneh kowe padu. Ayo karepku ki rak ya lasah
mikir pacaran sih. Oh, kayak ora mikir. Saiki sekolah sih maksudnya mikirnya sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Acan atos arep. Ngene apa piye? Neng ndi iki gundul iki ya atos. Lah nek empuk gejeglok iso melencong. Lah ya mulane aku bener apa salah nek muni gundule atos? Wis genah rasa diomongke. Lah iya bener kok. Ayo, Nduk. Ayo. Nyanyi. Wow, rasane ora. Iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu. Oh, jenengan iki kok ya. Apa ta? Marahi emosi ya. Cah cilik ira entuk emosi. Entuk wae kok. Marake engko gelis gedhe lho kowe. Lah ya karepku ngono. Tenan to? Kandhani kok aja. Aja nyauri kae. Ya wis ra nyari. Duwe utang ya men rasa sauri. Ya wis fokus, Mbak. Yakin. Yo. Nyingkar nyingkur. Aku kok kayak kenal kelambine iki ya. Wis simpen. Aku dhisik saka nggonamu. Wis ngono wae kok ora. Maune tak keke kowe kok mbok gak keki. Aku jujur bingung iki kebaya arep tak nggo ngopo. Ya kan dinggo kenang-kenangan tak neis kok nggon aku ngono lho. Ayo maksud dalang aku yang ngono ki ayo ah. Ngapa nek omong sih jelas. Ayo mosok mayang ayo nganggo kaya ngono kebaya. Mau padu karo kae wis Senin. Lah apa? Masuk. Masuk. Nek Minggu kira ora masuk. Iki Senin masuk. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ngapa guyu? Apa-apa. Ada yang lucu? Ora ono. Kok guyu? Aku ngentut. Kae jenenge dalang jujur. Ora deng aku ora ngentut kok mbok yakin. Oh ya dalang goroh. Dalang jijiki kuwi. Ngentot tok diomongke. Ora ngentut ya. Lah ngapa? Omongan mburi ku krungu mburi mbok omong apa ngono tak guyu. Ngono jane ora ngentut. Mbok takon mburiku wong ora mambu kok. Lingsem yen ke mutan. Tuh. Oke katutan minggu. Tilai jajal teles rawi. Wah. Lah? Wah, ora apa-apa. Ora kowe iki gur gawe-gawe. Lah apa? Kowe iki piyayi resikan ngono. Mas Yusuf iki? Resikan? Alah kandringe kira wis raneng apa-apa to iki. Tak yo resikan cok das adus kuwi. Weh, iya aku nek gelem ya adus. Monggo? Ya. Ra gelem adus. Monggo agek bawah, heeh. Oh, tak sikep ngono e. Kempet kok, ora mung sikep. Milih dikempet. Heeh. Kok dadi tape? Pilihan itu bebas. Oh, ora apa-apa. Ya kok nek dadi tape aku sing dodol. Engko jenengan banyune ya. Lah, ngen loro untu. Apa banyu tape iki marai lara? Weh, nyatane tanggaku njur nyonyor kok. Ya, ya. Ayo, Nduk. Lelampahan kang kawuri. Nek iki suarane landung aku gumun. Lah ngapa? Nek gur kowe suarane landung napase landung ra gumun wong tandunmu angin ana lha iki. Hei, maksud lo aku ora nggawa kompresor lho. Susu angin. Awake iki gedhe.
Arep melu-melu ya. Ora apa-apa, aku yo ndek hak melu-melu. Gue melu timbangane bise glondang. Melu. Mulane iku. Aku ki mbiyen ya semene iki lho padake. Oh lha ya tenan mbiyen ya semene iki ning kanginan kok dadi semono. Angine mlebu teko ndi? Ayo. Ayo, Nduk. Ya. Wis ora usah. Tresno tulus nadyanengku bok asmara Tak tumpak ning. Arep numpaki sapa? Jaipong ora arep numpaki. Numpaki Mbak iki ya? Moh. kok senengane ngono to Mbak Tatin iki Kuwi mau muni piye Pak Tumpak? Tak tumpak. Lah ya tak tumpak. Lah ya swara Jaipong. Tak tungtak. Heeh. Kok tak tumpak? Lah Iki nek diterus-teruske dadi ra karo-karuan. Ayo. Sesuk aku arep nanggap Mbak Tatin. Ngapa aku gak? Tak Japadu. Oh, aku sing nyewake son nek kowe padu karo. Ya. Ya gak ora selak padu iki. Nek jenenge dalang karo sinden ki ya omong-omongan. Moh selak padu. Moh. Tak tombok ndak tombok. Ya seming kemon. Catatan sak jroning
mau kok ngonekke nggon beker bareng lho. Ora entuk. Padake munyuk aku. Kok iya? Samboyo mau lho. Ah kok beker? Samboyo ki jaranan, nang kono isine ana singa, ana macan, ana bantheng, ana munyuk. Ana celeng. Ana yo an celeng ya ana. Celeng iki biasane ireng to? Heeh. Sing nggo klambi ireng sapa? Telek. Lah apa? Nyemoni aku ya padake. Catatan sajroning ati. Saya menikmati matur nuwun, Mbak. Mboten sambak kelas 8 timbang-mbang. Lah yo ngajeni yo. Ngajeni yo, Mbak. Ora apa-apa. Nggih, berarti aku Dimas ra apa-apa yo nang ngono iki wis. Aku dileng ngono jare kok. Iki mau yo ana pamundutan meneh. Napa, Mbak? Nek ora ana wektune dipinakani gara-gara ora apa-apa. Nganggo sing ngomboro ing Alarang ngono ya. Sisan mawon. Oh. Ngelanggam nyimil. Ngomboro ing abang. Kok tak berkibar. Kuwi lagu napa niku? Anu kae lho sing siprit. Seripat-seripit. Oh iya. Wah. Iki galak kabeh lho iki. Wah, ya kok tak congoke donan. Iya. Ki wis gawa blantek ah. Lho ya. Endi? Woi, kok sing kaya murite wong Faihung. Karena wong iki beda-beda ya. Karo sing gender kowe. Oh iya. Oh, lah nek kuwi ya sing gender kuwi. Kuwi wedhus rega 13 ki dinyang 800. Anek kuwi blantek uang barang. Go mulih neh. Ora ngerti nek tuku wedhus ki sak srintrile. Lah aku nek adol wedhus dibayar termos. Ya ora apa-apa, aja kaya tanggoku barang wis sugih iki malik srengat mbiyen dhek isih melarat gurat-gurat ngono nek lunga. Tenan saiki barang wis sugih iki tenan. Anu, ibu mau pergi. Awas. Anu kipas angin pateni, TV pateni, mobilnya kok dipanasi ya. Biar dia isik melarat yo aku arep lunga aku mepe gugik lho aja lali. Lah ya nek wong duwe rak ya saiki dadi duwe ngono. Wedhuse dibir-birke mongko mengling gaduh wis gudiken kae. Gek engko adimu kan glepong ya ngono. Biyen dek isik melarat ngono kuwi saiki wis wis. Dipinangkani langsung mawon. Nggih niki kalian Mbak Meleh mboten, Mbak Sidian mboten. Oleh Mbak Anggi, ya. Oh, Mbak Anggi beda nek Mbak Anggi. Mbak Anggi beda. Kene tak gaweke dalan. Tahu ah. Alah aku mau munggah kono ora mbok tulungi lho. Weh lah nek munggah ki iso dhewe. Maksudnya piye nek mudhun? Weh mobil barang ki malah bahaya sing medun katimbang munggah. Kok iso? Weh lah sopirku lho ngayal tak mongi munggah patok ngono keto. Nganggo piro iki? Siji nganggo papat aku men kuat kok. Nganggo siji ngono kok ngene. Malah ana ngono kaya ngene kok gur nganggo siji ya nganggo papat aku ngono. Nganggo papat ya ora kuat. Malah keplorot. Terangane rasa siji ya karo papat. Oh lah iya. Ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Anggi. Mbak Tati. Nggih, Nek iki ora akeh omong. Oke wae nek dituthuk. Ora maksudnya ora akeh omong siji harus sing mau ngene. Ketae sajae kenal sing Mbak siapa Mas jenenge? Mega mau mbangane Anggi. Lah iya. Bener ta? PDKT ya? Wis rasa ditanjih-tanjihke. Iki meneng wae ngerti-ngerti gur lap. Lah makane kuwi kula ngomong ora akeh omong. Penting daging. Lah iya. Aku mbiyen ya sakmene iki lho, Mbah. Alah iya wis gek ora bawa. Lah ngopo ta? Aku mbiyen ya tau cilik padak. Heeh, saiki gedhe. Saiki gedhe. Wah, sebene. Apa omong apa iki mau dadian? Pripun, Mbah? Menika ngaturke menapa? Mana dalange kae? Diken nadai kali Mbak Walu ya. Nadai napa? Mbuh.
Nah, wiwit iso omong pisan. Sripat anu ki lho, ngambok. Ngimpi. Oh, ngimpi. Ayo. Ngambara ing ngawang-awang. Ora usah dipalarke dinikmati suarane. Lah. Oh iki saking mareme ya. Lah ya. Langut bebasan tanpa Ngenyang. tepi. Yen sak semene iki nembangno bawa ya isik lambene biasa. Nek anggere rada pinter sithikno karo bawa iki lambene diencas-encasake iso. Le bawa ning kene iki lambene iso tekan prapatan langsung. Lambe sumur. Nara baseng mega mandang. Aku jane ngantuk Mbah. Aku jane ngantuk. Tapi ya arep bubuk ya. Kesel mawan saka sekolah olahraga kate esuk kesel. Ya ora usah sekolah. Kae nek ngantuk Sesat. Apa? Mau ngomong sekolah sik rasa yang kan bareng sekolah ora entuk sekolah. Lah kowe ngantuk kok. Kudu semangat no sekolah ya semangat, mayang ya semangat ngono. Ya. Kowe nek dikandani kae ya nggih Bu, ngono no. Nggih Mbah. Mbah kundulmu. Aku ngono nek ngantuk karek noleh nengen kok. Ngapa nek nengan? Eneng duit ki lho amplop ki lho teges. Kowe lek ra ngantuk jaga amplop ki lho kok ndak. Ndak mbok jupuk ta? Heeh, lan curiga. Lan aku angger redere niku mesti nglirik aku tak ngadep Mbak. Kowe malah kok kan pikiran ndak. Ngantuk mbarek kene kon sekolah sik rasa yang-yangan. Ora ngerti po aku sekolah karo yang-yangan. Ora ya meng guyon. Ya. Pacaran ki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe iki. Lah urung wayahe wong agek mayang kok kon pacaran ya wis ora wayahe. Mateni dalang ciliki pira ta hukume? Wah, aja dipateni dilangin tupe wis gak godolan. Wis gara. Wis setengah siji, jam 1. Ya wis. Kijing apa kijing? Ayo Mbak Anggi. Miber ngideri jagat ngulan doro nglemborong ngunggai amben senengane cak ngenggok-enggokke basa Jawa ki beda. Aja kaya kancaku. Lah tak kira nggawe amben jebule wong milik ki hang gendong lali. Ning nek kancaku yo hang lawong lali kuwi hang milik kuwi hang gendong tenggok. Beda ora ngono kuwi carane iki. Ning basa Jawa ki disusun sing apik. Nggih, wong nggih. Ayo, Nduk. Lah tak kira munggah amben jebule munggah dhuwur amben. Munggah gunung. Iki mesti bayangannya beda, ha ta? Beda wong ora padha kok. Munggah gunung iki munggah endi, Jan? Gunung endi? Semeru. Semeru dhuwur amben iki nek gambare Semeru ngono lho. Terus diunggahi ngono lho. Waloyo. Ngene doteng pecotot kaya ngono iki. Aku terima medun lho wong wis dibayar. Wah, aja. Lah ngopo to, Mbak? Wong ngandake gunung kok teng pecotot. Lah nek gunung kok ora teng pecotot. Lah. Watune. Yo.
katungkul ngumbar gagasan Satemah digawa ngidul. Ngimpi, kuwi ra ya di. Lah ya ngimpine nang kidul kono. Wah, aku nek udah kalah. Satemah kinawa ngimpi Padelang, Non, aku duduk ya. ya udah duduk aja biar bokongmu kanggo ya. Tak duduki lho weh. Hah? Tak duduki lho. Emah ora kanggo. Semono kan nek ora nggo ndodok arep nggo apa? Aku jane moh saru lho, Mbah. Nek gandeng. Lah kula ya moh lah jenengan kok sing anu kok. Wis gak ora sripat-sripit ya. Ya. Tangga kudu apa gelar layar tancep do nobar. Oh iya sapa-sapa ya kepenake padha sami dijenake ya. Ya yo dilanjutke. Lenggah ya yang lain ngadeg ya Wiyaga apa sapa yang lain wah sia ini ngadeg ya ya nduk di daulat ngadeg karo penengane Mazda iya heeh ya mie dicekel piye mik po mik nek wong tua ngarani mik iki mik. Oh. Lah kowe tua apa enam? Tua. Berarti mik. Heeh. Arep mik. Aku wis gawa. Aku wis gawa. Aku nganggo mikku dhewe kok. Arep mik ora, Mbah? Ya wis ngono kuwi pokoke kudu Oke. Tengah-tengah. Biasane kowe cok pengen mik lho kok ana Yusuf kok dadi
Aku wis ora ngelak ora. Mas Disom, sing mau kula duduk ta kan delok streaminge Ki Yusuf nih. Ternyata ada 7.000 lebih. Itu baru Mas Disom tok, belum yang channel lainnya elok tenan. Hanya elok tenan kok. Nggih. Dalang kaya ngono kok ya ngedap-edapi ya. Lah ya kaya ngono lho kurang kepiye kok. Ngomong sisan dalang-caleng kok ngedap-edapi ngono. Wah muni dhewe lho. Muni dhewe iso nek kondang dalang Ki Yusuf celeng ngono. Ya aja ta. Ora mungkin naudzubillah min dzalik. Dono sing sadu wae. Ya, mau ngarani emah. Ya menangkane pamundutan mau sing ngono. Nggih, dilanjutke gara-gara ya. Iki wis berarti. Nggih, niki wektane pun dalu, pun esuk malahan. Lah nggih. Lah nggih. Matur sembah nuwun Mbak Tatin kalih Mbak Waloya. Nggih. Saged pinanggih sanes wekdal. Amin. Nggih. Matur sembah nuwun. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya. Ayo neruske lelakone dhewe. Nggih. Ganepe anu panitia. Ya. Ganepe sing 50 mau panitia. Ya. Ayo nduk neruske lakon. Ya. Ning sakwise neruske lakon ya ayo ndongokke para leluhur dalang, para pepunden dalang. Ya. Sing wis sowan ana ngersane Gusti Allah. Ya, khususane larohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae larohi Ki Sena Nugroho, wae larohi para pepunden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya, ayo mak tak didake. Sarate pandam sumulu amedangi jroning pasarean ngenane wadana remu-remu sang